sawetawis marem lan bosen nanggen kula gesang pukulun. Wiwidu ing nguniri kala jaman sugengipun suwargi sinuwun Prabu Rama Wijaya ing Pancawati ngantos wekdal menika pukulun. Kula kepareng badhe nyuwun pitedah benjang wanci menapa inggih wayah-mayang ora nggen kula saged wangsul wonten ing tempat suci sowan dhateng ayunaning Gusti pukulun. Ong ngajwalati sang ayu malungguhan ulun mayangkara kula wonten dawuh. Iya, sak temene mono pancen bener. Soroting srengenge tukule saka jagat wetan angsul ana ing kiblat kulon iku minangka kanggo panengeran lamun ta urip iku ora ana kang sifat langgeng cilik dadi gedhe nadyan muda besok bakal ya tuwa. Nadyan dilarike biyen ora ana saiki ana besok bakale ora ana iku ingkang winastan nyakra manggilingan inggih pukulun. Mayangkara sumurupa jeneng kita kinudrat urip ana ing Madyapada kanthi bleger utawa wujud rewanda. Aja cilik ati nadyan blegere rewanda ning sak temene menungsa kewan iku kabeh kedunungan urip yen wis metu saka jagating manungsa iku wujude ya mung padha ora ana lanang ora ana wadon iku kang diarani urip bisa tinengeran kakung utawa putri kalamun urip utawa sukma jati manjing ana blegere menungsa lanang utawa wadon bagus utawa ala inggih mekaten pukulun. Dene pitakon kita nggone tatanya kelawan panjenengan ulun besok kapan baline Mayangkara. Isih adoh nyamut-nyamut sakbubare lakon Pandhawa lan Kurawa Mayangkara isih diwenangake momong warenge Janaka. Dene titiane Mayangkara besok ana ratu titising Wisnu kang pungkasan yen ana ing negara Kediri ing kono bakale ana ratu Sri Aji Jayabaya ratu kang wicaksana. Kalamun Mayangkara bisa ndhawuhke putri telu sajroning sedina lan bisa ngurupunake anak turune Gendrayana Sudarsana ora sih meneh Mayangkara bakale bali ana ing ayunaning Gusti. Arasa madangi jagat dak mungup haneng sapucak pucuking wukir merpabak kang sumirat keneng soroting surya mega nampek gunung yaya jamata rasa nglebur bumi Mayangkara kula wonten dawuh Pustrawaca sabda pangandika ulun inggih nadyan mangkono aja nggege mangsa ngelak wanci mundhak kurang becik kedadiane baliya manjinga ana ing raganira kang sekawit besok kalamun wis tekan titi wanjine Anoman wis uninga besok kapan nggone bakal bali ngadhep ana ing
ngayunaning Gusti menawi mekaten Dewa Kulun kepareng kula badhe mandhap wonten ing Madyapada Pukulun. Kajaba saka iku rening ingkang dadi lantaran yaiku Semar Badranaya. Rening ingkang dadi lantaran iku Semar Badranaya kang isa nuduhke dalaning patine Anoman. Mula Kendhaka ingkang ing Wahyu pamong ing tanah Jawa yaiku danyange tanah Jawa tampanana lan pasrahna kelawan Semar Badranaya Mayangkara. Sumber lindu bumi kanjeng Guntur Ketoko maluduk omong kang coloni dilumembak banyune kumambang Najan wanter dawuh pengendikane Pukulun Bathara Wenang aku didhawuhi supaya bali manjing ana ragaku bareng tak rasake tinemune bener sukma jati sakwise ngoncati badan wadak urip anane mung nikmat mung pangat satata nitya ora kaperbawan bunga susah ora mikirke butuh, ora mikirke anak lan ora duweni tanggung jawab. Beda apa nggonku bali ana ing wadaku. Nyatane uripku isih kaperbawan bunga susah lan kudu makarti budidaya ngulir budi kanggo nyukupi butuhing urip. Kang manggon aku bakal uncat, ora bakal bali manggon ana blegere Anoman. Raga Jati paripaksa kowe tak tinggal uncat Raga Jati. Risang kapirangu renangkul kinampit kampit dosang renaning bawana ya kitu kang malang ati ya kitu kang ana sing tias ora leda ujaring si Japlok Mayangkara aku nate ngucap apa
Sakwise kasembadan kowe kudu bali manggon manjing ana wadhakmu. Nanging tinemune kowe leda ing pangucap. Bareng kowe wis entuk gawe mayangkara kok kowe ninggalke wadhakmu. Kakang Ismaya, aku kepengin ngoncati wadahku. Merga tak rasake nggonku urip ana jagat gumelar kaperbawan rasa susah. Anane mung sambat nggone urip ngalor ngidul ngetan ngulon kudu murakabi lan kudu ngayomi kabeh para cantrik kang padha mapan oning pertapan Kendali Sada. Karepmu kepiye mayangkara, aku bakal ninggalke badan wadak. Aja ngawu gawar ngawur ora gelem mudhun, ora gelem mancing ana blegermu tak rudha paripeksa mayangkara. Anong daru tiga wangi ana dewa nyamlang jagat Gungger Sakara Sangkara wonten dawuh Rama Penemban. Semune wis cedhak ana ing duka Karang Gedempel. Buktine mapane ana ereng-erenging gunung. Munggah mudhun menggak-menggok ning dalane apik. Najan dalane rupak, dalane rumpil ning dalane padha diaspal. Dalane dibangun cor blok. Diaspal, dalan gede dibangun, dalan cilik dibangun, perapatan protelon, dalan lurung dibangun, dalan bocah ya melu dibangun. Dalan bocah menika menapa? Tegese dalan bocah kuwi mau dalan sing kulina kanggo bocah sekolah. Mangkat lan mulih bocah sekolah ku jenenge dalan bocah. Lajeng sawangen uriping para warga ing duka Karang Gedempel padha sayuk rukun samat sinamadan. Bebasan dukuhe mung sak kepel ning kok kawulane rakyate do manunggal. Papan pangibadah mejite tak etung ana 7 ngger. Mung sak duka wae kok mejite ana 7. Lajeng wis ora sandatak mawi kowe segu. Tak tandangane dhewe Semar Mungsuh Begawan Sidik Wacana kowe ngawat-awati saka kaduan ngger Sakara Sangkara.
Candra Candra Seta Jejak rawon kapimindo marang Bayu Manggarmaya ye kudunung ing Bayu Ganetra kowe aja ngawur Anoman aku rak wis kandha sakwise entuk gawe kowe kudu bali manjing ana blegermu ning kowe apus krama karep ngapusi karo Semar inggih pukulun lepat kula nyuwun pangapunten yen tasipun kula sampun boten kecunggah manggen wonten bleger kula menika wau Kyai aku ora maido karo sambatmu merga urip sing ora nganggo wangenan wektu kaya kowe kuwi ya wis rumangsa bosen genah kulite wis padha mengkeret inggih balung otot wis padha kendhung inggih ragamu wis lungkrah mboten lampung lungkrah kepengin pejetan Kyai tandha teka mangkono kekalipun sami abawa rasa lampah palimunan Begawan Sidik Wacana lampah palimunan Begawan Sidik Wacana namaken pusaka satemalap ical saking Pandulu wujudipun Ki Lurah Semar Badranaya Panono Kyai lho Kyai waduh lah bapak teng pundi Gus Bapak Semar teng pundi mau teng mriki cedheng kok kalendara Anoman Bapak Semar kok mboten enten teng pundi tanggung jawab lho sampean aja mung trima nuwun sewu teng mriki pun kula paciti pun medang kopi arepa kopine mambu coro ning sampean pun nun sewu pun ngunjuk pun macet kok bapak ilang niku karep sampean niku napa aduh Ki Lurah Nala Garing Petruk lan kowe Bagong sing gedhi aksamamu Panakawan nembe wae aku lan Kyai Semar Badranaya padha ngudar gagasan nang ngelap ical ilang saka Pandulu mbuh ilange ana ngendi tanpa ketandha ora ngandel sakniki rening sing temriki ming sampean kalih Bapak Semar ketemu karo mboten niku teng tangane Ndara Anoman nek ora sing goleki tak laporke sampean teng KPK perkarane apa wong ora korupsi kok dilaporke ning KPK nek ana wong penggelapan dilaporke ning Polres utawa ning Polsek kok ning KPK ku ngadili wong sing do korupsi tak laporke teng Polres sampean pengen ketemu karo Pak Dan Ramil apa piye wonge teng mriki Pak Dan Ramil nek ora sampean gila karo Pak Dan Ramil aja beluk Bagong. Pak Dan Ramil nek kamu di sampean iso bradat lho, geblas tanpa pamit kurang-kurang bujane iso geblak semaput. Ora pati-pati bali Anoman ora nganti Bapak Semar. Njaluk pamit Kyai.